Sinigek gento kanggo caponahan Kang Winursita. Kang pinangka sambing carita ingkang wasih nunggil papanang siji caritane ewuh lamunta sinarenga. Tatan kadi gumlaring nagari Cempa. Datan kadi gumlaring nagari Cempa. Prabu Denta kahadhep sangganing para putra Sri Pitu cacahipun. Senawang saking mandra piswanira sangganing para putra kawistara tinata trapsilane. Dwi Makandha. Dwi wicalan kalih Makandha perangan. Perangan kang kaping kalih. Gumalaring nagari Cempa. Sinten kang kepareng lenggahi nagari Cempa? Kepareng jejuluk Prabu Sri Denta. Rikalenggan punika Prabu Sri Denta kepareng nampi marakipun putra pitu cacahipun ingkang mumbe ngarsa sesilih Dewi Sri Umbuk ingkang wonten pengkranira Dewi Sri Nandi pengkranipun malih Dewi Sri Cendani ngewas Sri Mentrek Sri Mensel Sri Mentrek Sri Gogo
ugi nampi piswanipun kelangen ari sang nata awujud rewanda kaparingan pusaka asma pun Candramawa dene ingkang wonten pengkeranipun kaparingan pusaka asma Belang Menyunyang Rap sidem pemanemtan ana bawelang alisik labet sang nata dereng keparang lucitaning driya ingkang kawijil ngelisan Om Irem kembang popong ratebang rerayungan long malengkung tumelung rumambat ing liyan wasemu kang mawur raras jagat wasisaning Bathara ya jagat Pramudita anakku nduk Sri Umbuk apa dene Sinandi kula Rama lan kabeh wae anakku Sri ora ndak piji-piji uga jeneng sira Candramawa Belang Menyunyang kula nuwun inggih sinuwun kula nuwun inggih sinuwun padha semene saka sawetara aku tak rembugan kelawan anakku Sri Umbuk kula niki dateng sendika Sri Umbuk kawis ora diatur nanging kandhek ana ing jangga ayo matura tak lilani anakku Sri Umbuk Rama namung semanten Umbuk menawi kathah kalepatan anggen kula matur parenga Rama nglumunturaken Syekh Samudra pangaksama ora dadi apa Sri Umbuk Rama kula midhangen pawartos pilih kalenggan punika wonten ing medhang kamulan sedya anengkaraken wiji duka sewu mbok menawi menika sampun titi wancinipun Rama kula nderek sapiantu ngladosi dhateng titahing Madyapada Rama
Ratune Ratu Tama hambek para marteng dase ong Prabudi Balaksana sinuyutan Prabu Pati sineng kuyung para resi kasinungan budi luhur winong wong Prajawata tan supe muja semati mangkono Sri Nalendra legek jroning driya anakku Sri Umbuk pun Rama ora bakal nggondheli pancane pun Rama uga nampa sitawangsing Bathara iki titiwanci anak-anakku kabeh ngladeni para titah Madyapada tak lelani padha budal ana ing medang Kamulan Candramawa klawan Belang Menyunyang tak dawuhke kalenggan iki uga tinimbang kowe padha regejeg padha teman-teman mergo anakku kalenggan iki tak tanting kowe isih tetep caketan karo anakku apa ora? Wih, tasih. Tasih. Kula kepengin sanget cacaketan kalian Kang Putra. Manut marang aturane sesembahmu apa ora? Nggih, nderek. Nek kowe isih gelem cecaketan karo anak-anakku, kudu melu ngabdi para titah Madyapada. Candramawa bagian jaga jero Belang Menyunyang bagian jaba kepiye apokmu kapan mula sesuk drengki srei aku tetep jaga jero tegese tetep caket karo bendara-bendaraku putri wah ning jaba ya ora apa-apa aku tak trimo tunggu jaba aku ya iso caket mbok menawa agek do mepe gabak. Aku ya iso cerak. Kowe aja padha engkel-engkelan waksaku. Kocap Kacayata wis kinudrat Candramawa Belang Menyunyang ing tembenipun. Candramawa jagi wonten sak lebeting griya dene Belang Menyunyang wonten ing Jawi. Jalaran wis kinudrat ing tembenipun Candramawa salah kedaden dados kucing dene Belang Menyunyang dados sona wis ngger tak parengake bidal kalenggan iki kula nuwun Nyi Rama
sinigek tindaknya putra ing nagari Cempa Sri pitu cacahipun Pak Candramawa Blangminyang kang pinangka samping carita inggih nagari Nganjuk sinten ingkang ngaglah lenggah dampar sajiganing Nalindra Yaksa sak Prabata Sutagengya jejuluk Prabu Kala Gumarang. Prabu Kala Gumarang kalenggan punika nampi piswanipun Putut Jantaka. Putut Jantaka mengkeraken piswanipun para ama-ama ingkang tasih kalebet putranipun Prabu Kala Gumarang. Kaya pangudas maraning driya ingkang dereng kawijil ing lesan. Wang Tete Narapati Raja Dewagu Putut Jantaka kula sinuwun ora tak timbali sowan napa nganti anak-anakku kabeh nggih punten dalem sewu sinuwun sampun dipun keparengaken kula matur ya matura. Sejatosipun kula menika dipun tangisi ingkang putra sedaya para ama. Do nangis? Nggih. Kepengin sanget dipun dumugakaken wonten ing Medang Kamulan. Kepengin ngraosaken raos sing Dukut Sewu. Menika ingkang dados panuwunipun ingkang putra para ama. Sinuwun lajeng kados pundi sinuwun? Cumangka hanggro sesumbar keter-pater bumi kang gunjing kumaluduk guntur katur Raning kuwi panyuwune anak-anakku pinangkanono. Tak sangoni tombak loro cacahe, sing siji tombak Pencok Sari, sing sijine tombak Pencok Sahan. Lamun ana muga-mugane anak-anakku ungkulana nganggo tombak loro iki. Kok menawa dadi waluyane anak-anakku kabeh. Matur nuwun. Gar para ama kula. Dibuarake ama-ama kabeh. Lan para ama-ama lelara. Supaya diparengake melu ngresepi waing Dukut Sewu ana ing Medang Kamulan. Lah ya Ca do mangan Ca. Kaya ngapa rasane Dukut Sewu? Sampun nyuwun pamit, Rama nyuwun pamit, Rama nyuwun pamit, Rama nyuwun pamit, Rama.
Ayo Ca, ayo Ca. Ca, ayo Ca. Ayo Ca. Bapak Nendi arep ngrasake duka sewu. Aku malu, Pak. Aku malu. Ora nggo kathoke. Mantap, Pak. Wah. Ayo. Ayo. Iki nutupi iki ketok. Ditutupi iki nek ketok. Gawean. Joget aku. Kok ya rano wong liwat kene. Ya anggere ra didelok wujud kowe ya, jane isih ngesak. Kabutan. Tak tutupi dhewe.
pinangka sambeting carita. Gumlaring nagari udang kamulan. Sinten ingkang keparengastu bawat negari wedang kamulan jejuluk Prabu Sri Mahapunggung ingkang tansah deniringaken putra gangsal cacahipun ing antawisnya Raden Gading Pauger, Raden Sri Genduyu, Raden Dadap Tolak, Raden Kayu Mas, Raden Andon Sluring. Rikalenggan punika Sang Nata Prabu Sri Mahapunggung nampi rawuhnya Sang Hyang Kanika Putra ya Sang Hyang Bathara Narada gupo-gupo dene hangacarani. Mangkono pangudas maraning driya ingkang dereng kawijil ing lesan. Brahmara mangus wambreng kati karnaning kas pose aning maraga ama lako sang kondo wasrat mojo long lalu angulati surya mangrangsang bayah kumya samarawa yanto ewang sukma mangedil nuwung skaring gunlanggeng Genduyu opo Si Mahapunggung bapakku kalenggani kelamun ora sisip panduluku panjenengane wang pukulun Kanika putra kang rawuh apa sawetara nggone lenggah tinggil saka elingku sadurunge Si Mahapunggung bapakku lenggah Ndrodo dewaku sawetara nggone nganti ana tinggil mula enggal diacarani
Aja nganti kesuwen. Ya Ngger, Sri Genduyu. Pukulun kepareng kula ngaturaken sumengping pangabekti kula kunjuk ewang pukulun. Oh, dalu cahak ya Ngger. Ulun tampa bekti kita marang ulun ya Ngger. Nadyan kula nyaosaken pangabekti kula kunjuk pukulun. Gajeng pawuger ulun tampa ya Ngger kita ngaturke bekti. Nadyan kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk pukulun. Andon sluring ulun tampa ya Ngger. Aku ya ngaturke bekti. Ya Genduyu ulun tampa kula nggih ngaturke bekti pukulun. Kula nggih ngaturke bekti pukulun. Dadap tolak kayu mas ulun tampa bekti kita. Lajeng wonten dawuh punapa pukulun kepareng rawuh wonten Madyapada wonten ing nagari Medang Kamulan. Ya ngene ya Ngger. Ulun mundi dawuhe Adi Pramesti Guru kang ulun asta iki wujude wiji dukut sewu. Keparenge Adi Pramesti supaya nengkaraken jagat raya supaya ndhawuhke marang jeneng kita uga yoga kita enggalo gawe lalahan supaya mengko enggal bisa kanggo sarana nengkarake wiji dukut sewu iku dawuhe Adi Bathara Guru mantar marang ulun ya Ngger. Ana dewa nonton wong abrang ning kantariksa pindha astra ngrada dedali kadalakar kadonya kang kaleweran kabuncanganing samudra. Iki wujude wiji duka sewu. Wis jeneng kita tampa ya Ger, kula nuwun inggih ulun. Wis ulun mekayangan mangsa borong gene nindakake dawuh ulun, kula nuwun inggih kabeh wae Ger. Genduyu Gading Pawukir andon slurir kayu mas. Ulun njaluk pamit ya sing ati-ati Narada Dewaku. Semar, kula sinuwun. Mangsa bareng nggone momong amu kabeh. Supaya gawe lalan kanggo srana nengkarke wiji duka siwu. Nggih, pun mangke kula sing nyontoni. Piye carane gawe lalan? Gus, ya Gading Pawukir Swawi enggal kula derekke ndara kula Genduyu kayu mas andon sluring. Swawi enggal kula derekke. Iya ya Kakang Semar. Yo Semar, ayo tak tutke lakumu.
kocap kacarita wis sami damel lalan wonten tepining wana tapel wates negari Mejang Kamulan. Raden Sigenduyu ngenira damel lalan ngagem bebaunipun pramila sinebat sak bau. Andon cluruing ning namung alit ngagem dayaning netra amung kakedhepaken pramila namung dados sekedhip sesebatanira. Dadap tolak kayu mas dadap tolak anggenipun damel nyambi miring-miring anggenipun damel lalahan. Pramila lajeng sinebat lalahan sairing. Kayu mas anggenipun damel ngagem kekiyatan suku saengga sinebat saikil. Kocap kacarita Raden Gading Paukir ingkang kadhiraken Patwana Kawan. Sinong hati gawe gelar nararya mreksudira pamuk kang mangrempak joyang yongkara kita bangsa Kakang Semar kula Gus arep kecelek gonge suwi dadi arep omong suwi iki wis tekan tepi ning alas nggih kowe ora padha gawe lalan padha le ayo kowe ra marahi sikil mbok kowe gawe sik ya. Ra ning aku wong tuwa ndiprok kene wae pruk. Wis. Jenenge dadi sak diprokan. Kowe ge gawe reng aku wong ringkih ki ya wis nang kene wae aku yen nek wong ringkih ki ora iso. Wis. Kok mung didoni wong ringkih ye. Gawe sithik wae lalane. Garap ya angel nek mbok-mboke wis dadi sak idu. Lah ning aku wong dhuwur ya gawe ya sisan nganggo pandulu. Wah. Dadi sak pendeleng. Sak inguk jenenge. Alah, Truk. Kowe kok gawe akeh-akeh ngrawurung ya mung tok dol kowe kok le. Rasa gawe akeh-akeh lambe mung tok disiki to, Gong kowe iki. Mula kowe iki gawe lalan kok aja akeh-akeh. Kaya gareng ki lho. Gareng iki sak duwe sesuk bakale didol iki. Ambemu ora. Mbok kowe gawe ora aku iso ngenteni lek ngedol Petruk kaya tak tuku. Alah kok Gong kowe iki nek karo aku mesti kaya ngono. Kakang Semar. Kula aku sedya mangsah semadi. Oh nggih. Keparingipun ngalasi karta obong mbok menawa mengko kena kanggo gawe lalan. Oh nggih, kula semanggaken. Kocap kacarita Raden Gading Paukir. Kiya ngening kencipta sedakep saliku juga nutupi baban Nawawiwara.
nawa kori apa nawa wilanganing sanga wiwara kori bleger jagating manungsa sakti wonten baban 11 amung kang kalih wis kesasaban bantala kantun sanga sedaya saged menga sajuga ingkang boten saged menga saged menga lampun wis titiwanci ajal kamukswanira dasar satra ingkang kinasian dening dewane ora mukal apa kang cinipta kelakon kang sinedya dadi muja dahana suci medal saking panonipun sak pelik gedene bel dados dahana ngobar wana ingkang wonten ngajenganira ing pangajab saged dados lalahan ingkang wiyar kocap kacarita ingkang mbau reksa madyaning wana wujud sardula sak sira gajah gedene nama Kyai Bulkiya Kyai merpeki datan narimakaken ingkang diputindakaken Raden Gading Pawuger ora patut ana satra bagus murang tata apa kene iki papan dinungmu ya ngobong papan kene sak geleme dhewe kowe macan bisa totol jalmu kowe sapa aku Bulkiya kowe Bulkiya ya aku sing mbawreksa papan kene karep ngopo aku ora nrimake papan kene tok obong dadi kahanane panas perbawane kowe mangkene. Truk ngopo? Macan kok iso omong lah ya karang ya macan digdaya kok ya kinasian diwane kok ya. Aku njur kalingan. Bulkiya kowe kalingan apa ora karo aku? Walah. Kiai Semar. Ya. Aku Kiai Semar. Wah, nek ngono mrene kae mesti nala goreng kae. Nala goreng dengkelmu gareng kok goreng. Sing dhuwur kae galingan, kae mesti ki lurah kerupuk. Ale gurih kerupuk Petro kok kerupuk. Nah, sing mburi dhewe kae ki lurah blahong. Bagong kok blahong ora. Bulkiya Bloko Sutaya papan kene arep nggo gawe lalan dening bendaraku. Mula aku njaluk lilamu. Nek kowe ora lila, mungsuhmu dudu bendaraku ning mungsuhmu Semar. Semareka den prayitna semurire seka bali. Wah, karo kaki Semar aku wedi ya. Nek wedi ya, kowe kudu kepara sabiyantu aja kok mepalangi. Ya, aku manut. Ning pomo dipomo wis titiwanci panen. Sadurunge tok panen, aku njaluk tok sedekahi nganggo wiwidan. Oh ya, aku manut. Wis, aku mung penjalukku kaya ngono kuwi Den. Pomo dipomo narep panen kudu ana sedekahan wiwitan. Wiwitan kuwi apa? Nek kula pun nate ngerti niku dek cilikan kula tau ngrayah. Anggere wonten sedekahan wau sedekahan dibetoten tanduran pari ingkang sampun ajeng dipanen nika
Wah, lah niku mesti cetha. Mengke terus didumke. Ya pancen mengkono, Kaki Semar. Yen ngono terus tak tindake ning kowe kudu sabiyantu. Aku bakal sabiyantu gawe lalantin. Yen ngono tak tindake apa sing dadi panyuwunmu. Benderamu kabeh wis padha gawe lalan. Wah, malah wijine wis ditengkarke kabeh. Wah, ora nganti gandalan sasen malah wis uripe subur kaya ngono. Wah, malah wis kemuning e. Ya, nek ngono mbok menawa iki dilengkas mengko ya ketok subur kaya lalane bendara-bendaramu liyane. Heeh. Nggonku sing tak idu barang ngono kuwi muga-muga engko ya njur iso urip apik ya mo. Iya. Waton digarap kanthi apik mesti dadine ya apik. Kocap kacarita lampahipun Sri Pitu ya manunggal dhateng Wiji Dukut Sewu. Saknalika Wiji Dukut Sewu ingkang sampun katengkaraken wonten lalahan. Saknalika mbabar gondo amrik arum. Gus bareng pun rada kemuning lah kok ambune wangine ora jamak. Waduh nggon aku ya wangi. Mambu ora truk kowe? Aku ya mambu. Kok rada ora enak ngambine. Aku ngentut e. Andamu ora. Mulane kancane do ngandhake mambu wangi kok rasake iki lengis-lengis piye kok. Rane kowe ngentut to, Gong? Aku ngentut e. Ra genah kok, Gong, kowe iki. Mo, ning ora ngono, Mo. Sing maune ijo-ijo kok dadi sisih kono kae njur dadakan malih abang kowe ngono kae piye kae? Tanduran kae kaya kena dayane apa ngono. Kowe lah cilaka. Gus, ana apa? Mbok inggih ing mangke ngginakaken Kasudebyandika ngagem lisah jaing katon wonten menapa sisih kilen menika? Leng-lenging griya mangun mangungkung kanduan rimbang yayah lenotan nandang kanin. Bener ngendikamu Kakang Semar. Keterangan sisih kono akeh para ama kang padha ngrusak tetanduran. Wilah dalah. Lah waskita ing paningal tenan Ndara. Gus mbok kula diparingi kula menisa mbantu ngilangi para ama. Lah kula ora weruh napa-napa maju mrene petuk. Lah ngoten rak ya mbok menawa. Nah, nek ngene iki rak ya demit werna-werna ngono. Demit lanang, demit wedok, ama-ama do mangan tanduran. Mbok kula nggih nyuwun. Njaluka Petruk. Truk mbok sithik-sithik nyo. Wis, ora. Kok mah bruwet ya? Pecenge. Kuwi jeneng arep manjing ngono jagating lelembut ki kaya ngono. Kok pedhes karang PPO. Wah, jan Petruk iki sembrono. Piye Petruk? Pun. Raning kula ya wis weruh kahanane. Kae ketoke ana sing cara
Jarane ana sing nggirekke kae semono kae. Oh, lah kae apa sing nggirekke kae? Lho, kae. Kae cekelen gawa rene mau tak cekele gawa rene sing nggirekke kae. Kowe sing nggawa para mama kae. Enggih. Kok jenengan iso ngerti lagu kula? Apa dudu Gading Pawuker lamun ora ngerti? Kasudi biakmu dumunung ana apa? Saking Pencok Sari niki lho. Kene iki sing kudu tok paringake marang aku, ora kena kowe nganu nggawa bala para ama-ama. Nuntun dalan sing ora bener. Nggih, kula ngaku kalah. Nggih, kula ngaku kalah nyuwun pengayoman, Dan. Nek kowe njaluk pengayoman kuwi baliyo ning ndang kamu. Tandur aku mengko ndak rusak kae momongamu kabeh kae kudu jak bali. Janjuk tinggal ning kene siji wae awas. Mengko tanding mangke kula jak bali Pak janji.